pun saya. Oh, tepuk tangan. Bolong. Lalu gerakan ini marahin arek. Lawang atraksi kabeh iki tenanan lho Gus. Rumangsamu aku ki sebagai anu koncone tuan rumah lho iki Masamu. Aku yo wong kene iki aku nyontoni tenanan lho Gus. Ora malah kok tung-tungne. Iki kleru nyokmu nyok. Goblok kok ya. Rumangsaku. Aku kok iso. Ya Bos. Ini kabeh manut tatanan. Kowe iki sing tuwek dhewe lho Mas Agus. Lah iya, tuwek iki dadi tuntunan. Tuntunan dadi tatanan. Dadi tatanan. Kowe ngerti pura ta jeneng? Bature atraksi tenanan kok. Oh, jungkir balik tenanan lho. Bukan rumahe Randy iki lho. Heeh. Ora samu. Kowe aja ngisi-ngisine bangke kancaku lho, Bos. Rumah saku. Iki cah samene sing delok paut kabeh NTK. TK yo enek. Rompok. Heeh. Paut TK merompok ibu-ibu PKK apa kekek kemini. Iso kekek barang lagi. Bos liwat to Bos Mas. Jone sini. Ra iso. Iku jungkir wale sikilku ning dhuwur apa to? Manukku. Ya ora oleh ngono iki kan sik awalan gak oleh sikil dibuka, harus ditutup. Kabeh ki padha. Randy wis jungkir wale, oleh bature. Tenanan. Bare aku tenanan jungkir wale. Aku ya wis tenanan. Ya sika ya wis. Kowe nyapu mentok ning ngono. Kowe nyapu menodok kok kaya plindengan. Kowe kelar blok. Ora ndok. Kowe nyapu. Hah? Iki mau ki pemanasan. Kowe nyapu sikilmu ngene. Ya sikilmu ngene nyapu. Aku kok seneni aku tak panjang ya. Ayo ngono Dek iki. Ayo ngono Dek iki. Gus. Gus aja ngono Gus. Monggo si badhe nyekane anu anakan dan anakan malang plus kandangnya. Gus. 30 Petatono. Ayo aja ngono Gus. Dirubung semut Gus. Pun dikumpulkan tahun. Ojo kurang ajar. Mau widu tontonan iki masyarakat. Oh iki samcah papat kita jedheki. Apa? Kene iki desane jeneng apa? Jemblem. Odok. Aku roh. Ngene, masyarakat kene iki masyarakat pink. Oh iso Jambon Mas. Oh iya bener. Iki lho. Desane ndi? Desane ndi, Pak? Desane ndi, Le? Desane. Bisa Bos. Iya. Desane Pakis bener, Pak? Bener. Oh iya. Jam. Lha kok nyawu ngawur. Pakis dong. Kupingmu kopok kopi. Awake dhewe iki ning kene iki disambut sangat meriah sekali. Meriah. Warga masyarakat Jambon kuwi mlumpuk tumplek blok. Pakis Mas Jos. Tumplek blek youtuber blek masyarakat blek Sinoman Seniwati Riok Madiun ngendi kabeh blek Jatil blek ki mau hajate Mas apa? Kowe guru ta kowe? Ora. Teko aku lho dulu. Oh ya tanah ya. Lah iya to sik ta rungokno to lek ngomong ya. Mas oke, jenengan menang ya. Iya. Mas Ipul. Oh iya. Oh gitu. Lah, pul boyong kosek tasih iki karene nguri sik to. Oh, ngerti ya war jungkir balik. Sidik kae iki lho. Heeh. Gawane. Yang kosek iki ditegenane. Iya wis ta Pak. Ya mantene iki Mas. Mantene iki lho. Mas Gus. Hah? Oh bojone iki. Saya ora marah-marah ngono wis Mas aku. Ketok iki mantan ganawan apa bareng lho? Bareng Bareng Mas. Bareng.
Barong. Barong lagi Wah, Mas iya. Ipul barong. Mas Ipul. Oh boleh. Sampai ku nyangkot ning kene. Kan juga Sedilut terus kok bengi nyangkot. nyangkut coba. Hah? Oh iya nyangkut. Tak kira para bojone dhewe. Oh iya. Gas. Hah? Ini bayaran meneng ae piye? Lah ya wae iki ditanggap. Ditanggap lho. Mas. Aduh kok kene ditanggap karo kowe lho ya. Iki kudune iso ngomong. Dongak-dongane mantene iki Mas Ipul. Kowe iki omong ae lho, omong ae. Lho omong ae. Lah kok kowe Aduh meneng ae. Sabar. Aduh meneng Mas. Mas meneng Mas. Meneng penonton meneng Mas. Mas penonton meneng. kancane diwehi omong kok piye. Penonton meneng Mas. Lah aku beda-beda. Penonton Mas. Apa iki? Kowe iki genten ngomong yo, gojlok iki yo. Oh iki kena aku. Heeh. Dan masyarakat ini luar biasa, antusiasnya luar biasa. Tepuk tangan kanggo masyarakat ini. Tepuk tangan. Ya. Sing tepuk tangan banget dhewe tak dumane sugih. Amin. Sing tepuk tangan banget dhewe tak Ya, ya. dumane umure panjang. Muga-muga berkah barokah. Ngono tok. Ah, nggih. Iki bagianmu kowe Kaya bagamu to iki. dongane ngono kuwi Dongakne temanten kali, Gus. Biasa. Ana wedok iki didongakne kudune. Nggih. sing ora biasa. Aja ngisi-ngisini aku lho iki kok iso. Moga-moga mempelai berdua saya doakan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mungkin cepat diberi momongan. Amin Mas Gus. Surat pendek. Surat pendek. Surat pendek. Kuwi donga ngono kuwi Donga. Surat pendek. Sapa apa Al-Fatihah apa ngono? Surat pendek. Iya. Toha. Dosa. Didongakne. Iki minangka dadake yo keh Mas Yosika, Mas Agus, Mas Ilham. Awake dhewe singkat padat, dadake pirang-pirang puluh ewu. Siap. Saka kidul tekan Jambon ping kono wis ngantri. Oke, siap. Iki Ya Bang digas. sida ora lek ngelung ya lung ngono. Ngitung ae. Jukir wale sih, Mas. Mas. Jukir wale sitok-sitok disakoni yo. Ya, siap. Yo. Mas. Ayo le. Ayo. Hai.
Gus, tuwek lho kotok lho. Rumah saku lho, kacane hur. Kowe iki ku genti kowe. Kowe ku pamanasan ayo. Bocahnya kocok kabeh. Aku iku seneng. Seneng arep pemanasan aku jungkir balik iso tekan bote kok. Oh iya, Mesti ibu. besok nyontek nih. Berarti pemanasannya balen iki. Ya Mas Andri. Padha ora kerja to. Bos lan. Gue mau diluar nopo. Saya toto ya ya. Saya kata kemimpi. Yo. Rupanya kok ijo. Rame. Kowe milih 200. Kene. Ya, Pak. 200. Masuk kita berdua bertiga telah terjadi ganongan min 150. Mau digawa luwak utawi. Kowe entuk piro? 50 ping 3 to? 150. Salto ping 150 bongko. Yo. Tuh sakit ya bongkok. Iya toh. Ya. Kanca-kanca. Yo ngono kuwi, anggere oleh 50 kok mlakune kaya mentok double iki ya. Macak tangane iki. Za, iki minangka saya dalu. Iya to. Dhewe iki gentosan. Harimau banyak. Kancane dhewe ya akeh ngono. Ayo, kasih aja. Ya. Oke, matur suwun pun majukan. Ayo.
Untuk kawan-kawan, ujung pun tarikan